Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa yo mae sederhana ape jalan-jalan sore lho. Sepatunya pemirsa, sepatunya paling oke. Amit ya pemirsa. Sepatu. Sepatu. Hmm. Aku nggak mau pakai sepatu pemirsa. Iki sing alami kena lari kena. Jadi Mas Andi yo sama saja. Ki piye toh nek nyuting? Bilang. Ayo bilang. Pakai celana apa sayang? Mujahidin MTS. Ki kenang-kenangan kok MTS pemirsa yo. Kita berangkat. Mumpung anak lanang wis lulus ya pemirsa, alhamdulillah. Iki sore-sore dijak metu. Oke, main langsung bilang gitu. Oke, siap. Eh, rame guys. Rame. Wis. Iki wis teko ndi? Rame toh. Kangen iki mae kan yo seneng wae. Cuci mata. Apa kenal? Kenal. Aku diceluk kula ya. Ramene masyaallah. Nek sore malam minggu Mas. Duwe kok ora dijual di Melase. Dijual di Peniti. Jongok nih kene. Oke. Suruh sini siap. Walah ternyata pemirsa ning ngarep kono mang rame banget padha jalan-jalan. Iki mae alhamdulillah dijak metu anak lanang. Iki mang lali gak nggo jarum pentul. Brosot dijak numpak banter banget. Suruh nunggu. Tak tunggu. Rame banget pemirsa. Padahal sore-sore. Iki mae ngenteni Mas Adi ora teko-teko mbah. Nih di para emang.
Lanjut pemirsa, mae wis tekan laju karo anak lanang iki mang yo. Dadine sekali-sekali ki mae dijak metu ben roh hawa njaba ngono. Ben ora gaweane bendina ngarit-ngarit dan ngarit. Nah iki anu rame banget. Ketemu karo wong akeh banget. Nah, Mas Andi wis nduwisi ning ngarep kan lho. Tuh guys. Ini guys. Rame guys. Iki Dwi ora dijak soalnya iki mang bocahe dolan ora bali-bali. Dadine aku karo Mas Andi mumpung wis lulus ya pemirsa wis libur dadine sore-sore golek hawa njaba. Rame guys. Ini ben mae awet enom ya guys, ora apa nek irane pemirsa sekelane ben ora arit dan arit. Wis cuci mata. Kiko mak nek wis roh kari Rene karo Dwi ya pemirsa. Apa karo rencang-rencang. Mantap. Lho. Soalnya mae kurang pernah dijak metu sore. Lho. Rame. Iki nganu pemirsa sing pas biyen tekane Dwi. Tekane Dwi renange ning iki pemirsa. Dupak boy. Terus guys. Guys. Iki nek ngarani ora lari-lari ya pemirsa. Jalan sore. Aku ditinggal Mas Andi. Mas Andi ning ngarep karo rencang-rencang. Wis iki mae nuweki ngenomi dhewe pemirsa. Dadine ya wis kaya ngono lah. Tuh, cah nom-nom tok. Ayo. Wah, rewane. Iki mae bergaya pemirsa ya. Baru bong suwi ki mang ditinggal. Copot. Sepatunya mae copot pemirsa. Masa Allah bumi Andi anu. Andi gak sopan pemirsa. Andi gak sopan. Jadi ngentot pemirsa kurang ajar. Kok sopan. Apa lek mak kok malah? Mbok entuk mabune. Ora ngentut aku. Aku dadine apa? Awet dadi nom-nom pemirsa, ora jopo. Ora mau trimo ngarit ngepletok. Rono, lurus rono. Nanti. Lurus. Rono. Heeh. Kok tinggi? Wes ta. Lurus. Mayo terus. Adine mah tak jak. Ndang, najak rono dhewe. Aku pe turun omah. Aku pe turun omah. Gak. Wes tenan aku. Wes tenan aku gak pesan aku. Tembok tinggal. Tembok tinggal betul. Iya, pening guri bocah. Mayu ah. Aku bokongmu kok putih. Ora aku tunjuk teh bokongem. Atau di sini. Seneng tak usahawan ndur wit.
wis habis ya. Ngene kan mak rawang ganteng-ganteng le. Ora mok roh petok tok ae. Oh, tua muda, bocil-bocil, ibu-ibu, mbak-mbak. Loh. Bagaimana nggak awet muda? Pemirsa yang tahu bunga apa? Loh, apike ning kene. Sampai iso kembang koyo ngene pemirsa yo. Roto. Roto pemirsa nih kene. Pemirsa iki nek kembang apa iki pemirsa nek ngarani kembang alah intine pokoknya iki nek dienggo tombo batuk pilek pemirsa. Bocah cilik sing pilek-pilek kuwi banyune digodhog diombekno. Wis kaya ngono ya pemirsa. Loh. Tapi wis intine mae sekali-sekali jalan-jalan sore. Wah pemirsa. Suasana di sore hari, walah seneng banget. Wah rame banget. Wis apa enek ngene iki terus awet enom. Awet enom pemirsa. Ada mobil. Awet enom tenan. Soale rame. Memang salahe bumi ora dijak pemirsa. Monggo dijak ngono tambaran seneng banget. Yes, ngantekan maghrib. Suasana di sore hari. Wis apik tenan. Wis ngene iki mak wis padang, ora pikirane wis ora bungkel. Wis ora kudu muring-muring. Soale wis healing ya pemirsa, wis healing roh jaba. Wis healing roh jaba.